Wah. Eh, ibu-ibu ada kabar loh, Bu. Pak Made itu sekarang ternyata itu isoman kena COVID. Saya itu takut ya sebagai tetangganya itu. Apalagi dia agama kita. Ya kuwi, Mbak, iki mau rene iki ya arepe golek-golek dengke kebutuhan kuwi, kanggo bantu Pak Made kuwi mesake wonge dhewean. Kok kena COVID pisan kok positif, kabare kok ngono. Ayo, Mbak, awake dhewe bantu-bantu, Mbak. Duh, gak bisa bantu. Kita nanti kalau ketularan gimana? Saya takut loh, Bu, nanti Pak ketularan COVID itu. Tapi dia agamanya beda dengan kita. Mbak. Aja ngono lah. Mesake masuk agamane beda kan ya tanggane dhewe to. Tapi dia itu kan ya beda cara doanya dengan kita, beda keyakinan dengan kita. Ngapain kita peduli? Iya, Mbak, kudu ndudone awake dhewe muslim harus menjadi tauladan ning masyarakat kene, ning wargane awake dhewe. Iki kan wargane awake dhewe, tonggo. Kan mesake kita harus bantu. Ya diterusne, Bu. Diterusne lagi, Bang. Iya, ya, Pak. Enggak usah dibantu. Beda keyakinan, agamane ya wis beda karo awake dhewe. Wis ora usah dibantu, menurutku ya ora usah dibantu, Bu Isti. Rahmatan lil alamin to, Bu. Iya to, Bu. Dulu piye, Bu Isti piye? Nggih, Bu, niku ya bener wong awake dhewe iki wong urip, ya kudu saling membantu, saling tenggang rasa, saling toleransi. Mosok tanggane lara dhewe mpret terus gak bantu-bantu, ya mesakne pol ngono lho. Bu Lulu, Bu Isti. Bu Sarah, pokoknya aku ora setuju. Bener, aku ya tetep setuju pendapat harus sampean aku. Iya, aku ya ora setuju. Sik, Bu. Pak telepon dulu sama Bu RT, nanti gimana keputusannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu, Pak Sandra, nggih. Nggih kok, bener gunung. Nggih, anu nyun sewu menika wonten napa nggih masalahe kagawat. Oh, napa niki napa niki? Niki warga kula, warga RT 5 itu nggih. Kalau ngertos dhateng toko. Nggih.